Masih bareng Subidu Rancaya Entertainment, kerja bareng Raba Production, Aang Yudi Jos. Temen rasane blenak pikir selawase nglakoni kepegot tresna pisah karo keluarga. Yen bengi selalu keimpi, batin masih dadi siji. Sun nangis yen nyawa ngulen, kelingan lagi barengan. Najan bisa ora bakal kawin rasa prihatin kemutan janji ganti. Najan bisa ora bakal kawin rasa prihatin kelingan janji kang dingin. Tresnani ngati mung siji, kapan sundra lali najan ragane bisa tapi batine barengan. Subidu Rancaya Entertainment. Najan bisa ora bakal kawin rasa prihatin kelingan janji kang dingin. Najan bisa nang Yudi ora bakal kawin
demen rasane nenak pikir selawase nglakoni kepegut tresna pisah